Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Pemimpin spiritual lan duto keamanan Sri Sri Ravi Shankar, sing wis kabeh podo mangerteni sak donya, wis dihormati dino iki dening Bapak Presiden Chandrika Prasad Samtoki. Sri Sri Ravi Shankar iku sing miwiti Art of Living Foundation diangkati tumeka Groot Officier in the Air Order van de Gele Ster ana tanggal 14 Juli sing wis kepungkur. Pemerintah lan kumpulan karyawan wis padha setuju kanggo mbayari undaan gaji 8% sing wis ana perjanjian lan 17% sing wis dibayar tahun iki sing dipersetujoni. Miturut juru bicara Rafaksur Arman Sunder, Bapak Presiden Santoki njlentrehake 8% durung dibayar amarga negarane ora duwe finansial bayaran iku bakal ana sasi Juli. Kanggo ngrumat sak negara, kanggo banyu optimal lan lestari, pamrentah Suriname wis mutusake sumber daya anyar loro ana ing Nigeri. Miturut perjanjian, bakal ana ing sasi Oktober taun 2022 kudu wis kanti ana ing produksi. Informasi iki diparingi karo Menteri David Abiyamofo songko Kementerian Natuurlike Hulpbronnen ana ing rapat pamarentah ana ing tanggal 13 Juli taun 2022. Lespetiori dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.